Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Zahra Nur Hidayah badhe ngaturaken video babagan salah satunggaling situs sejarah ing Kabupaten Blitar inggih punika Candi Tepas. Candi Tepas dumunung wonten ing Kecamatan Kesamben, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Senajan boten misuwur kados candi-candi agung sanesipun, nanging Candi Tepas tetep gadah nilai sejarah lan budaya ingkang penting. Situs punika dipun anggap minangka peninggalan saking zaman Majapahit lan ngantos sapunika taksih dipun uri-uri dening masyarakat sekitar. Lumantar video menika, kula badhe ngrembak sejarahipun Candi Tepas saha upaya pelestarian Candi Tepas minangka warisan budaya daerah. Menawi badhe mengunjungi Candi Tepas, pengunjung kedah ngliwati kawasan pedesaan ingkang asri. Lingkungan sekitar candi taksih dipun ubengi wit-witan lan pemukiman warga. Senajan Candi Tepas niki mboten ageng, ananging candi punika tetep gadah nilai sejarah ingkang wigati. Candi punika dados bukti bilih wilayah Kesamben nate gadah gegayutan kalian perkembangan budaya lan peradaban zaman rumiyin. Candi Tepas menika yektosipun tembung tepas artosipun kedaton, Pak. Tepas itu artinya kedaton, tertulis pada kitab Purbakala. Kados wonten kitab Purbakala ingkang tersimpan wonten Museum Purbakala Trowulan Mojokerto menika wonten satu kata tepas, artinipun kedaton. Berarti Candi Tepas menika salah satu papan sawijining tempat ingkang kita wastani tempat utawi papanipun para sepuh. Bab niki diperkuat kalih wontenipun Kitab Negara Kertagama. Kitab Negara Kertagama wonten riku wonten pupuh 76 utawi halaman 76. Menika wonten tercatat tertulis bahwa Bumi Perdikan Tepas Cita. Bumi Perdikan Tepas Cita yektosipun bilih wilayah Tepas menika yektosipun kala rumiyin merupakan tanah merdeka, bebas pajak dan lain-lain, termasuk bumi istimewa yang diberikan oleh pemerintah kerajaan kepada masyarakat sini, sehingga dibangunlah Candi Tepas ini supaya ada kenangan bahwa ini perwujudan tali asih dari kerajaan kepada masyarakat yang dipercaya telah ikut ambil bagian secara aktif pemerintahan kerajaan. Ugi diperkuat kalau wau wonten Kitab Negara Kertagama Bumi Perdikan Tepas. Jadi pun Tepas menika boten ateges candine nderek desane boten, ning justru desane nderek candi. Kala rumiyin Candi Tepas menika wonten kalih kegunaan utawi kasebat dwifungsi ingkang sepindhah. Karana kala rumiyin umat ingkang memeluk agama kepercayaan rikala jaman kerajaan menika mayoritas Hindu. Dados papan niki saged digunakan kangge sarana ibadah. Kaping kalihipun
Gegandengan kalian Candi Tepas menika kalebet candi ingkang sepuh. Dados papan niki pinaka kangge sarana musyawarah. Nah, sinten ingkang musyawarah menika para piyantun ingkang dipun tugasaken nampi jejibahan ngayahi ayahan wonten wilayah Blitar khususipun sisih wetan. Terus saugi sak paripurnanipun ibadah enjing badhe lumebet wonten pakaryan dinten niku selalu diawali dengan ibadah dan musyawarah. Bila sakmenika dipun wastani meeting, Mbak. Meeting. Jadi apa arahan kegiatan pekerjaan tugas untuk hari ini. Kalau mungkin ngoten niku dados duwi fungsi pertama jelas untuk ibadah menyembah Tuhan karena waktu itu niku ibadah 2 kali, pagi menjelang matahari terbit dan sore setelah matahari terbenam menjelang masa-masa transisi masuk peristirahatan. Itu selalu diawali dengan kegiatan dan seterusnya. Saking penjelasan punika saged dipuntingali bilih Candi Tepas mboten namung dados situs sejarah, nanging ugi dados bagian penting saking kehidupan masyarakat sekitar. Bangunan Candi Tepas niki kathah migunakaken bata abang lan watu trasit minangka bahan utama. Susunan ingkang rapi nggambaraken bilih masyarakat zaman rumiyin sampun gadah kemampuan teknik bangunan ingkang sae. Bab struktur utawi wujud aturipun basa Indonesia bentuk terkait kalian kawontenan perwujudan utawi bentuk perwujudan struktur Candi Tepas menika magepokan kalian istilahipun model utawi bentuk terus wonten istilah kaki candi, badan candi, kepala candi. Terus wonten Candi Tepas menika bentukipun mirip Daun Jaya. Terus ingkang panjenengan saged pirsani lambang-lambang utawi logo-logo ingkang wonten saindenge wilayah Jawa Timur. Kawasan saking Daun Jaya pun menika tertentu ada pemiripan kalian bentuk ingkang wonten Candi Tepas. Cuma pun Candi Tepas sak menika kantun saged dipirsani kaki candi. Terus kaki candi, kepala candi dereng wonten. Terus sak menika namung wujudipun kaki candi. Bab ngenani bahan utawi material ingkang dipun ginakaken kangge bangun Candi Tepas iki kalebet batu trasit. Tegesipun batu trasit menika saged dipun wastani batu endapan. Terus awalnya batu endapan berasal dari larva ataupun aliran lahar panas yang mendingin membeku sehingga
Jadi wonten istilahnya batu andesi, batu trasi, lan sanes-sanesipun lah tepas menika kalebet batu trasit amargi dipun napa nggih dipun ginakaken menika kathah wonten salebetipun candhi menika wonten budaya serpian-serpian utawi batu-batu kecil ingkang wonten salebetipun. Dados bilih sakmenika dipun wastani kados batu cor. Nggih, kados batu trasitnya cara sakniki batu cor. Kirae sisa lahar ingkang dipun gunakaken Candi Tepas menika Mbak, dados menurut penelusuran dan penelitian baik dari arkeologi utawi penelusuran saking pihak-pihak terkait sanesipun, dados ciri khasnya menika cenderung wonten budaya Hindu-Buddha. Menika dipun kaitaken kalian motif utawi bentuk candi saha pendukung-pendukung arsitektur sanesipun menika dereng saged dipun panggihaken. Wonten Candi Tepas menika dereng kepanggih wontenipun pendukung kados dene arka. Lajeng relief menika dereng wonten, berarti menika tasih cenderung kalian budaya-budaya Hindu-Buddha yang masih cenderung pada kesederhanaan. Terus secara arsitektur menika tasih sangat sederhana. Dereng nanti Mbak, kala pengker menika nggih namung ingkang sampun kelampah tahun-tahun yang lalu tahap konsolidasi. Jadi artinya konsolidasi menika tahap pengamanan. Terus bagian cepat ikan kalau terlalu condong sehingga cuma ditegakkan, mungkin daripada nanti semakin tahun semakin berbahaya jika warga nanti ada orang ataupun adanya roboh dan lain sebagainya. Itu langkah-langkah awal antisipasi jangan sampai terjadi hal yang jadi masih tahap konsolidasi. Ngantos sapunika taksih kathah masyarakat ingkang kepengin nyinaoni langkung jero babagan sejarah Candi Tepas. Candi Tepas boten namung dados peninggalan sejarah, nanging ugi gadah nilai budaya tumrap masyarakat sekitar. Situs punika saged dados sarana edukasi kagem generasi muda supados langkung mengenal sejarah lan budaya daerahipun piyambak. Pelestarian situs sejarah dados salah satunggaling upaya penting supados warisan budaya boten rusak utawi ilang. Candi Tepas minangka salah satunggaling peninggalan sejarah ingkang kedah dipun uri-uri lan dipun lestarekaken. Nanging pelestarian budaya boten namung dados tanggung jawab pemerintah kemawon, nanging ugi mbutuhaken kesadaran masyarakat mliginipun generasi muda. Pun pantes lamun to Candi Tepas menika kedah dipun lestarekaken, dipun uri-uri, dipun jaga keamananipun, kebersihanipun, keasrianipun supados para
penerus generasi mendatang menika mangke tasih saged mengenang minimal mengingat bahwa wonten mriki wiwit kala rumiyin sampun wonten pemerintahan niku. Itu saking pamangkira pancen yetos sampun trep bilih Candhi Tepas niku kedah dipun pesan saking kawula secara pribadi kegandengan generasi mendatang menika termasuk generasi penerus. Ada penerus berarti ada yang diteruskan. Ya, monggo generasi mendatang khususnya generasi muda, terus jiwa-jiwa yang berpendidikan, terus jiwa-jiwa pendidik, kita kerjasama bersama masyarakat secara umum saling memperhatikan tentang adanya cagar budaya. Pertama, karena cagar budaya itu merupakan perwujudan bahwa di suatu tempat itu berarti ada cerita tentang kehidupan masyarakat dari masa lalu hingga saat ini ada berkaitan sehingga diwujudkan dengan adanya cagar. Saking video menika kita saged mangertosi bilih Candhi Tepas minangka salah satunggaling warisan budaya ing Kabupaten Blitar ingkang gadah nilai sejarah, budaya lan pendidikan. Candhi Tepas minangka situs sejarah ingkang kedah dipun uri-uri supados generasi salajengipun taksih saged sinau lan ngenal sejarah budaya bangsa. Mugi kanthi wontenipun video menika masyarakat saged langkung peduli dhateng pelestarian situs sejarah lan budaya lokal. Sakmenika video saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.